Oke nang dhuwur ki. Ora mesti kedek nang dhuwur seneng apa? Kapan? Oh, ndeleng wong nonton ki wong lagi penekan. Kapan rumahnya wong lagi ki? Anu pripik kowe? Ya, numpak kok ketemu. Masyaallah. Keluarga dunia gini-gini ya. Iku ya. Orang bisa nih milih warna oranye berarti kak? Iya warna oranye warna sih banget apik sih. Oh gue ya. Orang ya, hubungannya karo tahu ora? Iya hubungannya orang gue orang diren. Orang diren. Bangun ini bangun mani bangun mani. Orang diren bangun nih gue. Filosofi nih. Oh ya filosofi oranye ya. Orang diren. Orang diren terus bangun. Terus meningkat sih. Ngasih membleset lah nembe rampung. Bleset nanti gue ngujur ngalor. Aduh. Kabar godong apa, Pak? Oh, ya. Godong katu. Ya, ya. Godong lumbu. Cari lah ya. Aduh. Masyaallah. Bisa kok Bali yo. Iya. Kok iki Bu kalau sini Bu? Itu wae ning bagaimana seperti apa? Niko anuhe lemarine iki dur diam. Lah makane kan jendela kok keluar ya sidir-sidir. Angger kula panjenengan kudu bangjo kita mriku madhep kidul. Napa siapa? Wah, kok kok setan. Napa taksi kok? Taksi kakak. Kada pesen apa? Kada pesen. Oh, mbok balik. Nggih, dipangkutan nggih, Bu. Nggih, Amet kelong nggih Pak nggih. Monggo. Monggo. Terus Pak. Nggih. Kene mudhun nggih yo. Oh mau manjat sih ya. Mau manjat sik mudhun ya. Tempuhna wis. Ya kowe ya. Filosofi ini bre, tas manjat ya gari mudhun iki ya. Allah Akbar. Ternyata manjat-manjat ya. Cembuluk jebul. Aja ternyata, tapi cembuluk jebul. Iya ki, nang dhuwur. Joko de kae siap nata tahu, tahune kae. Kae ripa tahune. Joko nyangin tahu rika.